Kurniawati mayang icilik-icilik karo Mbak Wiwi Irmawati. Oh, gone rada rupa. Iya. Pak aku medun ana panggung sing isor. Aku njaluk welagon kanggo salam pambuka. Kelinci ucul judule nganggo gamelan Bali. Nganggo gamelan Bali. Iya. Mumpung awake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis numarga ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya. Iki gamelane Kang Entus ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh iya. Dijuncul gamelan Bali mah. Monggo menaturaken aku tak nurono. Ya. Rinci ucul ya garas.
sing dadi gagasane ati sing dianti-anti rina wengi fa insyaallah bengi iki wis lakon dadi bukti ngono ya ing diantu-antu rina pantaraning dalu bengi iki wis lakon lumaku ngono ya sing dimaksudke mak kepiye sing dadi gayuhan kang sapa sejane njenengane Bapak Sugianto ya nek Pak Gianto biar ini ramate apa heeh ana jarane Pak RT ayam kok malah apa lho iya so Ibu Yayu ingin lenggah wonten ing Rancang Mandingan Ngawi ya arep berkahi Gusti ingkang karya jagat Gusti kang Maha Suci bengi wis lumaku kanthi rancak ndur ing Sambikala ya Purwa Madya Wasana muga-muga lancar pinangan rahayu wujud ndur ing Sambikala ados kabudha rencana amin amin ya rabbal alamin pancen yo kaya ngono ya yo heeh pancen yo kaya ngono oh ya dadi bengi awake dhewe sawanana juragan potong ayam yo kuwi panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu heeh aku rene iki yo seneng yo susah lho bose senenge perkara apa senenge dipercaya lan panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu ya sing lenggah ning Rancang Mandingan Ngawi oh ya heeh tanpa dipercaya dening panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu Pameh awake dhewe bisa ngabiyantara sowan sak bergodo komplit bengi ngabiyantara sowan. Oh, mesti nek ora percaya karo awake dhewe mesti golek dalan liyane lho. Oh, iya. Nek gandeng panjenengane cita-citane wis suwe nggone kepengin nekakne awake dhewe sak kanca, siji kandheng uti supaya awake dhewe bisa ngabiyantara sowan bengi iki. Oh, kuwi seneng-seneng. Wong ditanggap wong kok, Nduk. Oh, ngono iya. Susahe perkara apa? Ora ngerti sadurunge nek panjenengane Pak Sugianto ki pengusaha potong ayam sing sukses. Oh, heeh. Ora ngerti nek panjenengane kuwi piyai sugih, piyai luar biasa, iso nanggap awake dhewe, iso nekakne Niken Salindri sing ragate larang. Oh, jebule panjenengane Pak Gianto ki nyolong petek piyaine prasaja, piyaine biasa, ning duwite akeh. Sing mok gelane perkara apa? Lek ku gawe rego kemurahan. Kok iso kaya ngono? Aku ora ngerti juragan ayam potong lho. Lah iya. Ning ora dadi boyo mengapa? Oh, ngono awake dhewe wis kebacut saguh sesuai kawan petung sing wis ana tur dasare. Piyayi utawa Pak Gianto ki saha Ibu Yayu ki nek tanggung jawab ora umum lho. Tanggung jawab perkara apa? Awake dhewe iki wis dilunasi ket 5 sasi kepungkur